bebek lanang ndak wek. Wek. Ndak wek. Wek. Yo. Bebek wedok wis ngono kowe ndak. Wek. Kowe iki ndak muni to wek ngono lho. Apa iso? Piye? Wek. Yo, Wek. terus bebek lanang ndak wek. Wek. Mancing. Kiai mbedi kula radi mriki sampean. Ya. Acaranya nopo? Sunatan. Sunate sinten? Sunatane Pak Lukman. Loh. Kowe tak tuwunyo tenan lho kok iso sunate Pak Lukman ki. Kowe iki ra paham malah kowe iki yo. Loh, ya jelas paham mung beliau sama bapak sendiri kok. Pak Lukman ki dina iki sunat. Nggih. Mergo apa aku ngarani sunat? Sebabipun Sunat ki saka tembung syukur karo nadar. Masyaallah. Syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nadare apa mergo anake wis disunat, nadare begini nanggap wayang dan ternyata alhamdulillah malam hari ini bisa terlaksana. Dadi Mbah Lurah Lukman ki sunat ki syukur lan nadar. Syukure wis karo sembadan, nadare ya wis kasembadan. Masyaallah. Jane ya iso omong ngeten ngoten lho. Nggih, bathok bolusi madu niku. Wah, lah niki bathok bolusi telek, Pak. Kok bentuke kaya ngeten kok iso. Nggih mboten? Nggih. Dadi Pak Lukman ing dalem menika sunat, Pak. Masyaallah. Senajan to sing ditetak iki mung anake. Mas Hafid. Mas Hafid, Tetak ki apa? tetak ki saka tembung teki teko kadewasane, alhamdulillah dadi anak sing wis ditetak wis teko kadewasane. Masyaallah. Basa dandanane rada bening rada apik, omongane melu apik Mas. Sing Bening. apik apane? Lho, Bening. klambine to. Klambi gundulmu bareng mbok wae klambi rupane malah kaya juragan ndok asin aku. Wis ketok cerah to kok iso. Cerah gundul. Bareng aku ning jeding iki lho. Nggih. Karo klosete. Pripun? Rupane yo klambiku iki lho. Ayo disyukuri kok iso. Ah, iya. Bangsane. Dadi iki tekan. Tekan wis tekan kadewasane Mas Hafid insyaallah dadi anak sing dewasa. Insyaallah anak sing dewasa iki besok bakal nyenengke wong tuwa kekarone, Pak. Alhamdulillah. Takipun apa? Tak akan sulit titenono anak lek wis iso nyenengne wong tuane, insyaallah hidupnya tidak akan sulit. Apa yang dicita-citakan insyaallah bakal diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah. Kuncine iki wong tuwa, Mas saya. Nggih. Lho nggih lho. Mergo napa? Lho iya lho, Bos. Sebabe Mas. Wong tua ki lek mbok seneng nih, apa sing mbok sedya bakal kasembadan. Kuwi tenan apa ora? Lho iya. Wah, omonganmu koyo wong-wong tenan-tenano ae. Iki dienggo anak-anak saiki. Kadang-kadang bocah-bocah saiki orang ngerti basa surga di telapak kaki ibu. Nah, kuwi. Itu sudah dari dulu ada, Mas. Ngono lho. Lah iya. Dadi kudu nyeneng nyeneng wong tua. mulyane wong tua, besok uripmu bakal luwih mulya. Niki lho, Betul, Mas. betul Niki lho. terus niku. Mulyake wong tua berarti luwih mulya. Iya. Bisa taruna lan iso ngungkuli bapa. Lah kuwi kata-kata sing salah. Lho. Piye to ki kok Loh, salah ki lho? nek ndi sing apik ya kudu iso ngluwi wong tuane. Kuwi kata-kata sing salah Mas saya. Lho. Kok tarno nguli bapa piye to sampean? Mas Cahyo ki sarjana lho. Sarjana, tapi lek dari kata-kata itu saya bisa adu argumen, Bos. Wah. Lah kuwi kekudangane wong tua marang anak. Kowe le aja mung padha karo aku. Yen aku dadi lurah, kowe dadi bupati. Nah. Yen aku bupati, kowe dadi presiden. Nah. Tegese luwih dhuwur timbang bapake. Itu kalau orang tua itu profesinya positif. Nun sewu lho. Heeh. Tarno nguli bapa boleh. Mbah Lurah. Mbah Lurah anak coba dadi camat, dadi bupati oleh. Penjenengan bapake nggih dalang to? Nggih. Saiki dadi dalang jenengan dadi dalang kundang, oke. Tarno nguli bapa. Bapa, bener. Tapi kita lihat dunia itu paradok. Wah. Bahasamu koyo mahasiswa rek. Kowe mbiyen apa tau sekolah menengah apa? Aku tahu sekolah menengah kejeron minggir neh aku. Maksud saya perguruan tinggi. Perguruan tinggi malah ndek iki sambar bledek mudune. Ah cotonge. Wong ngomong serius kok Iki, iso. aku iki serius iku lho serius. Dadi kata-kata niku, Bos. Nggih. Nun sewu. Tarung kuli bapa, itu lek profesine wong tuane itu positif. Nun sewu. Dunia itu paradok, enek sing apik, enek sing ala. Yen wong tuane nun sewu, yen wong tuane iki nyambut gawe maling umpama. Napa jenengan badhe ngendikan tarung kuli bapa? Ya aja to, mosok Loh, bapake sewu. maling kono bose maling ya aja. Lah nggih, berarti kan salah niku. Oh iya salah. Kene mboten? Bapake maling, kowe kudu bisa tarung kuli bapa. Kudu bisa ngluwi bapak. Bapak sedina iso maling TV 5. Kowe besok kudu bisa maling kulkas 8. Apa mungkin? Nggih napa mboten? Oh salah kuwi. Salah. Sing muni taruna kuli bapak iki adikmu mau pertama. Jenenge lah yo melu-melu. Aku gur nguatne aku ukuran iki. Tapi kan salah. Iya salah. Kuwi lek wong lanang, lek wong wedok, nun sewu. Piye? Delaki ibuke nyambut gene open BO. Nggih.
Ya ora? Apa kuwi lho? BO yo apa? Open BO. Apa kuwi? Oh, Wanita panggilan. Oh, Wah. diceluk kon nyinden nembang ngono. Kok nyinden nyapa jane iki? Ya Cah nakal. diceluk, ditanggap karo Pak Lukman nyinden. Cah nakal lho, cah nakal. Oh, kuwi berarti bocah ngelintis nakal. Oh senengane gelut padha Mukari, wedoke. mukari. Oh, iya. Pekerja malam. Penyanyi dangdut. Penyanyi dari dasmu ya. Open BO. Lah iya. Begegek. Meksa dicethake ora. Lah ra jelas kok jenengan kok. Aja rusuh-rusuh to. Lho ora rusuh tapi kan ora mudeng. Nggih, nggih. Umpama nyambut dene mboke open BO anak wedok. Napa mungkin tarung kuli bapa? Nggih. Ya aja no. Lah nggih. Berarti kata-kata niku salah, Bos. Ingkang Aja tarno kuli bapa. Sing Muga-muga bisa taruna bekti karo wong tuwa lan bisa ngerti karo nusa bangsa lan agama. Masya Allah, ya hebat lho, penemune Nggih, apik. nggih. Loh, Tak garis bawahi. Tegese padha karo dadi anak bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iki lho Mas, Ngono kuwi, padha karo kuwi. Bapak kuwi tak pendem enek 6 meter metu neh kok, Pak. Kejeron Angel kowe iki, iki malah Pak. nyumber, Bapak. Masya Allah. Ngene iki Nur Sewu, iki seniman ki yang mengedukasikan bahasa ngono lho. Lho tapi yo salah aja mendem jero. Lho kepiye? Kok mikul dhuwur tak dekek ning dhuwur ning pas nusa pas gesang nggih. Tak dekek ning dhuwur, terus tak gene pagupon. Tak dekek ning gone dhuwure wit klapa, malah ngesu pangan codot bendina. Maksudnya di penjelasan jelas. Ngeten lho, mikul dhuwur iki tegese jasa-jasa dari orang tua iki kita lestarikan sebagai Betul. anak, ayo dilestarikan. Amanah. Amanahe Ngono ngono lho, kuwi. titipan. Mbah Din- Lurah itu Ah. punya titipan, punya amanah, piye leng gula wentah kang putra. Jadi tongkat estafetnya itu selalu disalurkan Kepada anaknya. Nah, ngono. Lah mendem jero ki tegese pamane wong tua iki duwe bab sing ala ora apik kaya maling dan sebagainya. Kuwi kudu diilangi, aja dirembuk, aja dirasani, ning bisa menampilkan prestasi yang luar biasa walaupun anak seorang maling namun menjadi generasi yang handal, hebat, mampu mengangkat harkat martabat Indonesia. Iki lho, maksudku ini iki lho, rada cerdas sithik ngono lho. Omongane kok tetes kita kuwi kulo melu demo ndek iki sampean. Ngawur bae. Wong ki aja sok nyalahke lambe lho. Aja nyalahke lambe. Wong kuwi ajening diri gumantung saka Lati. lati. Mula saiki iki mulutmu harimaumu. Kuwi mbiyen. Loh, Mulutmu harimau ki mbiyen, tapi sekarang itu bukan mulutmu, lah napa? tapi jarimu itu adalah harimaumu. Lah kok saged? Kowe ngantek ngetik salah, nggih story kleru, kowe dipenjara kowe. Lho, memprovokasi. Memprovokasi. Ayo tukang infrastruktur ayo. Ora celelekan lho. Memopo? Memprovokasi. Iki mesti banyak kok Mas. Iya, oke. Aku ki serius Mas. Mbah Lurah Lukman tuh kenapa memberikan satu sudut positif kepada Mas Cahyo? Mbah Lurah ki 3 periode. Nah, Bener aku yang ngerti. Tidak ada rival, tidak ada lawan. betul. Renek tandingane. Ini bisa dinamakan bahwasanya Mbah Lurah ini menjadi pejabat yang dekat dengan masyarakat. Akhirnya masyarakat memilih pejabat yang hebat seperti Mbah Lukman menika. Ini Betul. loh Mas. Lho Ini niki, loh. contoh lho Pak. Contoh niki 3 periode. Ah. Iki wis termasuk bapak kepala desa sing ora gemen-gemen. Berarti secara dasar ilmu intelijensi yang tinggi, berarti itu sudah dipegang Mas. Secara IQ, EQ, SQ-nya ada. Betul. Nggih. Ngono. Tegese bisa membangun kae lho babakan dalan, terus babakan fasilitas umum jenenge apa nek? Infrastruktur. Nah ya kuwi. Asem iki Medion dhewe Pak Boge. 3 periode. Iya Pak, ini dikatakan bisa mencerdaskan masyarakat. Leres nggih. Mula harus cerdas sampai barang. Karena amanah ki angel Mas, ngono lho. Iya stop. Aku wis oke aku stop. Pak. Makanya beliau 3 periode berarti kuwi digugu. Anggone leh ngendikan digugu, anggone leh tindak tanduke ya digugu. Leres. Mula manusia itu dilihat dari perilakunya masing-masing. Awakmu, iso kaya Mbak Lurah ngono kuwi. Lho nyapong jat aku dadi dagelan kok. Loh. Piye ta iki? Loh, cita-cita setinggi langit tuh boleh. Allah niku sampun ngodrate piyambak-piyambak. Nggih. Wong kuwi mesti duwe gegayuhan. Piyayi sakmeniki ya ora mungkin ana sing duwe kepengin kepenak uripe, mulya penak apa leh ngopeni keluargane. Semua cita-cita itu terkopi di dalam hati. Ngono lho. Kuwi dadi wong apa kowe? Loh, jadi orang penting pejabat. Nek wis dadi pejabat, Ayo memakmurkan masyarakat. nek wis masyarakat makmur, Makmur ya terus karek kesejahteraan. nek wis sejahtera, Fasilitas umum untuk masyarakat. Apa kuwi fasilitasnya? ngene tak Loh, omongi. kebutuhannya oke to, Mas? Iya. Kok fasilitas barang. Modele iki. Ngene, iki mumpung lagi gini. Iya. Fasilitas. Kalau pembangunan jalan barang ngono itu. Tak dudohi kowe.
Wong ki penak, mulya, ki malah rekoso, Bos. Kok saged ngoten? Tak omongi, kowe pengen dadi wong piye? Nggih, paling mboten kados Mbah Lurah. Wong sing Nggih, wong sing paling tidak lenggah menjadi pejabat. pejabat ki lek bener iki insyaallah bakal bener. Ning kadang-kadang nun sewu, penak ki dadi dagelan. Kok saged sampean milih ngoten? Metu ngene tabuhi karo gamelan. Ya ora? Tabuhi karo musik. Nggih. Tembangke gamelan-gamelan apa gending-gending apa. Kowe lek dadi pejabat nun sewu. Kowe tau tumon pejabat mlebu balai desa terus tabuhi walang kekek. Yo ora pas. Nah, ora pas mlayu nek dadi dagelan, ati ki kudu ayem. Wah, iki marai ra iso maca, Mas. Dadi nek kon nyalon apa-apa ra bener. Pengen dadi apa? Wong sing Sukses. wong sing Sugih. Ayo sugih ning sukses itu. kamu. Ngarah-ngarah. Tak ilmu iki ilmu Jawa iki. Ya angel dino saiki. Rasa gandeng, bendino petuk gandeng. Wong bendino lho amal kok dadak gandeng barang. Gandeng iki rasaku. Gandeng iki bayar goblok. Maksane iki lho kok iso. Tapi pengen dadi wong sing Sugih. wis salah. Lho, pripun? Aja dadi wong sugih ning dadi wong cukup. Kok saged ngoten, Mas? Mergo wong sugih ke mesti urung cukup. Urung karo alek cukup. Urung karang cukup. Jangan pirsani. Wong sing ning nggone pemerintahan ke, Pusat pusat ke, enek wakil menteri sugih ora? sugih, Pol. Nyatane sik kurang cukup, sik korupsi. Lho, Ya ora? nggih. Padahal wakil menteri lho kuwi. Iya, sugih nesune nagih. Wis sugih lho niku, Bos. Ning sik kurang cukup. Ning beda karo wong cukup. Wong cukup ki mesti sugih. Mergo apa? Mangan ibarate nggih sego lawuh krupuk kae wis cukup. Wis rasane wis sugih atine. Kaya mulya. Mulya. Nggih. Numpak kendaraan ibarate sing ora tau dipajutne, ora nek plate, ya wis nyaman. Iya. Dadi sampean antarane sugih karo cukup milih ndi? Wong cukup. Kok iso cukup? Loh, Upamane bojomu njaluk apa-apa saiki? loh, ya wis. Monggo sing jeneng wong wedok lak skincare kaya ngono, perhiasan kaya ngono. Loh, kula mesti cukup. Mas, aku tukokno skincare, cukup. Aja mbok terusne. Wong Seto, cukup. seto. Pamane njaluk mas-masan, kalung. Cukup, aja mbok terusne. Wong cukup ki penak, Bos. Mas kudu nggo arep iki berjanjian arep Wes. keyakinan ki lha tukokno sing anyar. Wis cukup, sing lawas sae gawe. Wah, Dadi cukup kesederhanaan to. Wong cukup ki luwih sugih. Lho, ning lak sugih lak ora tenang. Ora piye? Ora tenang. Gitu lho. Ngono, wong seneng tenangi maju yo. Lah kowe iki cukup nek ora tenang to. Ora seneng. Lho, ora seneng. Lho, iya to, Mas. Kata-katamu ya bener tapi kadang-kadang kleru. Lho, aku ki dulurmu nom lho. Dulu tapi sok bleset. Lah kowe lak ora duwe rasa seneng nek ora sugih. Seneng kowe kalah karo wong tenang. Lah piye kuwi tundane? Ngene. Wong seneng ki, wong seneng kowe kalah karo wong tenang, Pak. Kok iso? Kowe seneng ya Nggih. karaoke ning room. Ning atimu ora tenang, mergo wedi konangan bojomu. Ya ora? Nggih. Nek wong tenang, nun sewu, arepe nyanyi ning gone sawah, arepe lho iki teko lho sing wong iki lho. Kuwi tenang banget kuwi wonge. Iki wong tenang ya cukup ya iki. Dek nek kesusul ari-arine ngono kuwi. Seneng dek. Iya. Wong tenang ki aman lho, Bos. Urip tenang ki ya mesti seneng. Nek wong seneng urip mesti tenang. Nun sewu. Lho ya. Kenal lagi. Bener ya. Ya ora? Berarti kudu dasare Loh, iya. seneng. Apik. Nggih. Jenengan? Jenengan Nggih. seneng Seneng. karo bojo Mbak Kesi seneng. Ya seneng Tresno, banget. Kemana-kemana diajak. Aku wis 16 tahun ya Bu Kesi omah-omah lho kuwi. Berarti Delok kas pernikahan Perak Oh. 25 tahun. perak mbok bakane aku karo bojoku wis meh pernikahan seng iki. Malah neyeng gilani ora. Malah Ora enak pernikahan seng perak mas ngono. Perak wis 20 tahun. Kula niku 15 tahun seng. Nggih. Jenengan karo Mbak Kesi seneng? Tresno. Seneng. Sebabnya apa kok seneng? Ayu. Ayu. Sebabnya apa kok seneng pisan Kas? Ayu. Ayu. Sampan rene mau numpak napa? Ya numpak mobil. Seneng karo mobile. Ya seneng halus penak tumpakane. Karo omahmu seneng jenengan omahe jenengan. Seneng. Mergo Apik gede. Bocah ki sing ditekoki Renono kok ngurusi bondone wong ki ngapa to kowe? Bene, kowe meneng. takokne nganti parane. Kowe meneng. Aku tak tekon gawang bleset kaya kowe. Karo aku ayo.
Kowe nyapa guyu kowe? Lah wong dhek duwe lambe ya bekne guyu kok iso. Wah, sane. Piye? Kok sinden guyu mbok Sik terus iki sik. Mergo iki ditinggal guyu dhek apalane lali tekan dino lali. Mergo Mbak Kesi mergo besarnya iki wujud. Bentuk utawa wujud. Jenengan tresno bojo ayu mergo wujud, tresno mobil apik mergo wujud, tresno omah gedhi mergo wujud. Yen sampean ning donya iki kabeh tresno mergo wujud, piye carane jenengan nisnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Nggih, Gus. Matur nuwun, Gus. Aja mbok gas Gus, iki apa tau mondok kok gas Gus. Kowe ra ngeling kowe ra ngeling aku. Ngeling apa? Ndek aku mondok sak wulan kowe ra ngerti kowe. Ning ndi kok lak ketok sak wulan? Ning pondok Ramadan. Ah, rupamu kapur. Balenana piye? Jenengan tresno Mbak Kesi mergo ayu wujude, mergo mobil apik mergo wujude, omah gedhi mergo wujude. Yen sampean ning donya kabeh tresno mergo wujud, piye carane nresnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Aku boleh membantah? Boleh. Nuwun sewu. Sampeyan yen duwe pendapat lamun to Gusti Allah ora wujud kuwi salah. Kok saged? Gusti Allah ki wujud saka cedhake karo awake dhewe nganti ora ketok. Leres Mas. Jenengan ngerti alis? Wujud mboten? Wujud. Mergo cedhake karo mata, akhire ora ketok. Ketok sampean ra ngoco. Iki omongan tenanan tak goblok pisan ning ora. Iki yo tenanan lho, Bos. Aku ngomong Dadi Gusti Allah ki nyiptakne kabeh cedhak karo mripat, mergo apa? Awake dhewe kudu iso ngaca sapa sejati awake dhewe. nah, jatine awake dhewe sejatine Ora paham jenengan iku. Gusti Allah iki saka cedhake karo titahe, karo makhluke nganti kaya-kaya ora ketok. Apa-apa yang terlalu dekat sok-sok ora ketok. Ning secara batin ya kita meyakini bahwa Allah yang kita sembah. Tapi nyapa sing manisane bojone semergo ayu? Wis salah. Anu mergo atine apik. Ora. mergo ngene Mas kabeh. Ora melu-melu. Leset terus kowe. Aku mbok gawe enteng bengi iki. Wah, Iki lho tekono. Iya. Sik non pangapunten Gus. Pripun? Kok sampean menekankan Mas Cahyo kok piye carane tresnani Gusti Allah tanpa wujud? Lah nek sampean dhewe wong gelar kudu iso nggulung. Tak gulung. Wong buka kudu iso Nutup. Ada pertanyaan. Pasti ada jawaban. Purwodadi kutane. Sing dadi nyatane. Nganti takoni Mas Cahyo kun tadi ra iso nyauri. Tapuk lambene. Ora mbok tekoni yo. Kembalikan Gus. Ayo. Debat gak pas. Ngoten niku, Mas Sewu. Depan piye? Lah nek kabeh wujud lah nek sampean. Nyapa? Piye lek tresnani bojomu? Loh, mergo apa? Loh, Mergo yakin. Bojoku bisa nggawe seneng atiku, bojoku bisa nggawe hidup berumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. loh. Lah kepiye lehmu tresnani kendaraanmu? Mergo yakin. Mobil tak gawe nyambut gawe ning ndi ora bakal rewel. Oleh mun tresnani omah. Loh, kesimpulane Karo Gusti Allah mergo yakin Gusti Allah kene sing ngancani awake dhewe sing nyipta awake dhewe. loh. Mulane awake dhewe aja lali manembah marang Gusti kamur baik dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kowe tresno karo bojomu? Loh, tresno. Jenengan tresno kali bojomu? Tresno. Tresno karo anak jenengan? Tresno. Awakmu lek diceluk anakmu budal? Loh, ya budal lho. Celuk bojomu? Budal wong bojo kok Saiki perbandingan tresno ning Gusti Allah tresno karo bojomu anakmu luwih gedhe ndi? tetep digedhekke karo Gustine. Saiki tak tekoni, kowe lek diceluk Gusti Allah budal apa ora? Aku ra melu-melu. Anakku sing cilik-cilik. Ayo, berarti ora tresno jenengan. Cangkemmu iki ning omah lho iki. Kok omongane kok dhewe ra ngisin-ngisinke. Lek ra trimo celukno Pak Sentul ya. Iki malah mateni kancane. Kuwi bener pertanyaannya Iya, bener. Bro. Iya. Lah iya. Piye? Kowe tresno karo bojomu, Saya cinta. karo anakmu. Cinta. Lek diceluk bojomu, Aku mesti mangkat. Celuk anakmu. Mergo tresno. jenengan. Nyapo kuwi ya lho nyapo aku. Salah yo. Aku tanggunganku sik akeh. Tresno karo bojone. Tresno karo Mbak Kesi, Iya. tresno karo anake. Heeh. Perbandingan saiki karo Gusti Allah karo anake karo bojone luwih gedhe ndi? Ya Gusti Allah yang menciptakan kita. Awakmu ya ngono. Iya. Lek diceluk Lho Gusti. bang ngono mbok baleni aku meh. Ya, wong loro. Saiki wong loro. Iya. Apa ditimbali Gusti Allah budal ora kowe? Aku tetep mangkat. Nah, Apa wae sing didhawuhke jodoh rezeki pati derajat sumende marang kersane Gusti. Kenapa kita harus takut? bener. Iki bener. Masalahnya sing budal dudu aku sik. Sing digoleki KTP ning sing ketemu jo kluthuk. Wah. Nah, sing ketemu dhuwure sapa KTP? Jo kluthuk. KTP ku. Iya. Lah kowe ora ngerti. Berarti kowe maca KTP kurang babar kowe. Kowe ro ngisore. Misale sinten? Loh,
KTP-ne ke sapa? Loh, usia seumur hidup. Loh. Dadi Sik suwi aku. mosok wong KTP seumur hidup diketokke iki lho. Wis to, pamane nun sewu ngene kabeh kan nglakoni. Leres. Nggih to. Anu aja nggih banyu lari kok. Lah sing dhisik awakmu no ora ayo. Kriki kebake agama Nggih, Pak. Mas. Leres. Mula saya yakin secara Nah. akhlakul karimah, Nah. secara jasadiah, secara kolbiah, Betul. ini insya Allah tertanam dengan masyarakat Bedi Kulon. Mulane Ponorogo menika saged dipun wastani hidup dengan budaya, Akan indah, hidup dengan agama, akan terarah, hidup dengan ilmu, akan lebih mudah, hidup dengan olahraga, akan bergairah. Menika lho. Hidup dengan selingkuh kakean pola. Nah, ya. Nah. Pas to. Entek-entekane kuwi to. Betul. Infrastrukture lah kuwi ya. Nggih niku. Gak kena ngomong-ngomong nyenget. Bangsane. Kesanipun gathuk. Leres. Dalu niki lak memang mengkolaborasi. Wis kuwi ngawur. Piyai Ponorogo kan jemenaki Mas. Nggih. Teng kene dagelan nggih seneng Lakon teng seneng. lakon ngematke teng gending nggih gatekke. Leres. Mula lumaku ning pagelaran panjenengan kula namung nempel wedal panjenengan kemawon. Siap. Nggih, nggih. Siap. Jadi Pak, pun. Niki kula maos layang nggih. Siap. Aja, Anu aja. dipun rencangi. Oh panjenengan. Monggo, monggo, monggo. Bener panjenengan. Nggih. Budi. Nggih. Nun sewu. Rene, Mas Duduk. Nggih. Kancana Niki gandeng enten layang Nggih, nggih. nggih. Tak macane. Nggih. Aduh, menika kleru Pak. Lah piye? Sing pripun jalan? Iki enek layang to. Nggih. Saking Setrusna Budaya, tak macane. Lentu Pak Cahyo menika. Sing bener piye? Tak wacane. Iya. Begitu. Jenengan iki sik lentu Pak. Jenengan niku kula benerne malah diwehne kula pripun jenengan Mas Cahyo. Lah jare arep apa? Kowe manut to dalang. Dalang ki makrifat lho. Iya ya. Iki lak kaya sing ngendikane adimu mau lho. Nggih. Ponorogo ki lakon ya Lakon, seneng, nggih, nggih. lagon ya seneng, Nggih. guyon ya seneng. Nggih. Gandeng ana layang, Nggih. nggih to. Sampeyan meneng dhisik iki tak macane ngono lho. Pripun Pak Cahyo? Tak macane. Lentu Mas Cahyo. Sing bener Tak wacane. nyoh nyogur maca rayaan nyapa lho. nyoh. Lah iya wong piyai ki ora medhit kok iso. Wacane, tak wacane. Ayo. Lah saiki aku takok, gandeng layange wis. Tenang. Kok tak balekne penak. Iki tak macane. Perlu sing bener tak wacane. Apa kok? Dua kali gini lho, sing bener gini lho. Sing bener nyo gawenen. Nah, ngono. Nah, karepe Mas Cahyo iki macane piye? Ngono lho, angel ora basa. Ora kok macane unine iki lho. Tulisane maksudnya. Nah, Nah, nyawa cenul dhewe. Ora ki awakmu kaya nggih. Eh, Kok sapa to? Kok sapa iki? Kok sapa? iya jan iki. Oh, lek saka piyai sapa asmane sponsor Dan pripun? sapa? Saka Heh? sapa? Lek saka sapa? Saka jenengan lho. Kok iso? Lah kok kulur ini beri Oh iya. Assalamualaikum Mbak Dalang. Nggih. Sumdalu Pak Dalang Ki Cahyo Kuntadi kula nyuwun gubuk asmara. nek Nggih. maca karo ndingkluknya mbok ngene dadak ngene. Nah. Keduren ngene lho. Nah. Gubuk asmara lajengaken jaranan ingkang ngayahi Mbak Winong Nawangsih saking kula Mbah Kademin Jepit Etan. Jepit kok jepit yo. Jepit Etan lapangan matur nuwun wae Jepit Etan lapangan. Mbak Oh, Kajimin Jepit ini, Etan Mbak. lapangan. Mbak Kajimin. Layakno digambari lapangan barang. Loh, lan ndi to, Mas? Oh, wis dikerok sukete. Tunggal menggok kuwi tunggale ya. Suket to dikerok. Aku kel-kel nek bojoku. Alising lho Pak, alising lho. Tukung-tukung Winong Nawangsih berdiri coba kaya apa? Piye piye? Tembunge swara wek-wek niku napa? Bebek. Bebek. Lah gini kok sampean ora sanggit, Wong digolekke bebek wedok ki sing bebek lanang ndang piye ngono? Kuwi lho bebek. Kudune nek wis Kuwi lho bebek. Nggih. Bebek ki lek lanange siji, ki wedoke 99. Lho. Wis seneng lek aku dileput ya. Lho.
Ya saora-orane nek wis iki apa tembange terakhir iki ya kowe dikepenakke. Sing terakhir wek-wekmu piye nduk jajal? Aduh tuh. Coba. Sehari yo. Sehari-hari pepeng setukung tuh. Sing wedok iki wek. Kowe iki ndang wek ngene. Wek. Bebek lanang ndang wek. Ndang wek. Yo. Bebek wedok wis ngono kowe ndang. Kowe iki ndang muni to wek ngono lho. Piye? Wek. Terus bebek lanang ndang wek. Mancik Terus udul wis kewer. kok kewer iki yo. Ngerti setelane aku. Sepelan kudu dagang lho sepelan ora. Lah iya ndak ngerti makanya aku ndak mudeng. Lah yo kowe iki wek ngene to. Yo wis yo. Aku mangkring Yo wis. terus wek. Ora ngerti karepe wong wedok kuwi ora usah maido ya nduk ya. Iya. Kowe kepenak ndi karo kene? Derek. Penak ya. Oh derek kowe berarti kowe manutan kowe sak itu. Iya, emang. Tapi nek kono aku. Derek. Sing Sik nek sing nderek. duwe prinsip ngono lho. Kono apa aku? Anu. Iku nek ra duwe prinsip tabuki lho kowe. Pilih sing wong loro. Oh, berarti penak wong loro, Mas. Terus Berarti ditugel. Trel. Separuh menengah ke atas bagiamu Mas Duduk. Terus separuh menengah ke bawah Mas Litik. Mosok Masmu enggak wae kloksane bekecot. Ngapa ke konser bekecot iki? Ayo jere, tembangmu apa, Dok? Bekecot iki maksudnya apa sih? Loh, kok barang. Apa sih? Tak tuwonyo tenan. Apa lo? Hewan seafood. Seafood Jawa. Siput. kalau ndol enek nang warung tulisane 0202 iki gese bekecot. Nah, lek 02 kae tumbasan kae bekecot. Lek 01 coba tuku kae. Apa? Kenapa? Mayit. Wong kuwi ra. Iki nek bekas mana nduk? Bekas mana? Mas Moro. Bawa. Karo bawa. Ya, bawa. Yang bawa siapa? Ayo karo sampeyan kene, piye kene. Yung budaya iki. Ya ngene. Ayo. Nyingkar nyingkur. Rodok kemayu sithik ora iso to, Nduk? Gimana? Ingkar nyingku. Bicara rodok kemayu. Oh iya. Wiwit tane nyingkar nyingkur. Enggak wangun aku. Yang wangun itu Mbak Tut. Pancen sampean ki wong wedok sing anyep, sing adem. Ora kaken polah. Nggih. Tenang, Lugu. Lugu. Iya. Uro kok. Kowe iki bocah ki anggere ngomong guyu. Enggak maksudnya wong wedok sing anget iki sing piye? Aku tuh Anyep. bingung. Anyep kowe kita ayu kopon. Anyep kok anyep. Jadi kamu itu pasif. Oh pasif, iya emang aku tuh ceweknya gengsian. Gengsian aku tuh, jadi harus cowok yang ngejar-ngejar aku nggak mau kalau. Berarti kamu tipe wanita yang jinak-jinak merpati. Gimana itu? Cedeking Pokoknya- adol, oh cedeking betul adol. kayak gitu aku ya kayak Kowe nek gitu. nggon peteng dekem berarti kamu itu jinak. Ndekem neleki cengelmu kuwi. Oh iso. Iki sing diarani wanita mutahharon. Nggon Apa bojoku tuh? malah wanita mutoh-mutoh. Lah kuwi wareken lek kuwi ya ora. Ya. Lingsam yen kemutan. Wis ngrasake sate ayam kene Ponorogo dereng, Nduk. Udah, tapi udah lama, udah lupa Loh, rasanya. mau ini sate kambing kok Balura? Lah kan kambing.
Tapi kan oh sate ayam pernah ya di sana tuh. enek sate kopok loh. Enggak, apa itu? Oh, enek sate kopok. Apa sate kopok itu apa? Enak banget. Sate Beneran? blended. Sate blended satenya itu ayam, cuman bumbunya itu kental. Bengok ya, Pak? Bengok ki kono gede kae. Tapi bengok. Kene iki enek Ponorogo. Enggak tahu. Besok dibeliin ya. Besok dibeliin. Lah apa-apa. Ya. Berarti kita ya iki matri. Bukan materi, aku tuh realistis. Apa? Realistis. Oh iya, waduh. Kok bodoh. Istriku juga wanita tralis. Tralis ki lak yo Tralis, pager kae kok iso. Realistis ki ora ngerti ngono Ayo, kok aku. Realistis itu sama dengan infrastruktur. Iki senengane Mas Cahyo. Lelampahan kang kawuri Besok bojomu yo kayak selendang ini iki tuk dadi sinden apik. Selendang trimo sampe netok ngene. Mriyayi. Bojo ki lho mriyayi. Selendang dek tak tukang selendang iki done nek 7 meter. Lho, Ngantek kene blebet nek kene stres, ngantek kemripate bareng tak foto kayak mumi deh. Malah mumi. Tresno tulus nadyan nengku bekas ya. Gebuk es mon. Oke. Ya. Oke, monggo diaturake. Yuk, dados. Barongane prematur. Sik, Pak. Barongan apa nek ndase cilik ngono kuwi. Ya Allah. Mas. Loh. Ya tukang gambui iki, tukang gambui. Ben waras, ben waras. Combor kaya sapi ya iki. Matane kuali iki lho. Kaya ditraksi kena gire dhewe. Hey!
Takut. Awas, boleh gen jembar, awas. Pas. Tepuk tangan, luar biasa. Multi talenta ini. Bapak-bapak, ibu-ibu, sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Malih. Malih, Mas. Keterima Mas Gluduk kowe, ayo. Dadi tenan kuwi. Ayo le, awas, awas. Awas. Bukan. Sae napa sae? Sae. Sae napa sae? Sae. Monggo gek dibudalke. Kok neh ki lho. Pun. Loh. Lah kok wis mari dhewe kowe? Wis. Loh, kudune sing neh kok iso. Mari iki. Loh, gak neh to? Wis. Wah, mripate mlili neh, Mas. Mripate mlili neh. Mlili matamu. Mlili iku ora perkara dadi. Lah apa? Kena ambune sarung iki lho. Sane. Lah sarunge sapa kuwi? Pak Dene lho. Mbok diombah to, Dede. Kowe iki untuk Mosok sarung. diapili kok iso. Sarung ambune damel. Ngono kuwi kena royalti lho, ngawur ae. Suri, De. Lho, apa lho? Suri. Ono nyilih mangsang. Mas Gluduk, jenengan lak ngambil sarunge Pak Dene niku to? Nggih. Monggo nggih golek dhuwit jenengan to? Nggih. Akhire entuk dhuwit mboten? Oleh. Lah kudune ra ketang pira diparingi. Nah. Tondo tresno. Barokah iki enek. Nek Kuwi. Ndun, Sarung sabdane aja nganti wurung tegese nek iya yen ora ya ora. gara-gara sarung lho, lehmu joget barongan ya apik. Lehmu joget apa kuwi jalanan ya apik. Rumangsamu ngene iki mlebu TV, cara dituntut, wah kuwi sarungku kena undang-undang kowe. Royalti kowe ngawur ae. Mergo sarunge Pak Dik kuwi bukan hak milik. Kowe iki menteleng maklar tok mentelek lho ya. Loh, aku lak yo ngewangi Pak Dik to. Kuwi melu teles ngono kuwi jere. Mangsamu. Oh, Sik, Dik. persene yo diwehi. Sarunge nganti mambu ngono mergo ya sing kagungan kan guru kuwi. Nah. Lek jenengan paringi dhuwit terus nggih tumbas sarung meneh. Wah, jenengan ganjarane luar biasa Mas Gluduk. Ora mesake. Sat. Ya. Dek anu regane sarunge 100 cukup 100. 100 cukup nggih. Oh, mboten cekam no biasane sak tahun 200 wis ngapiki. Atlas kayak Cak Mangga gak ada jajah duduk kayak. Sesuk aja tuku atlas tuku globe. 100 ya Dek nggih. Susuk nggih. Susuk selawe ya Dek ya. Matane. Apa ya arepe sangu nyusuki selawe kok iso mangsane iki lho. Sing penting awakmu ki niat ngono. Kulo makrofin sedekah, tu niatmu sedekah. Ngono. Iki ana nawala Mas, Mas. Nggih. Nuwun sewu, menika benyan waos mawon. Nggih. Amit. Wah, iki. Oh, jamu. Alhamdulillah. Kan balik ning Gontor. Nggih. Anu teng Ngabar. Ngabar Nggih. Gontor. Nggih. Alhamdulillah. Soleh. Nggih. Nyuwun pangestu Bapak Ibu nggih. Anak kula Brahma nggenipun nyantri wonten ing Ngabar mugi-mugi dados laringan soleh. Nggih. Kok maring ini susul
anu anakku Mas. Nggih, teng pondok. Tak keke ngabar. Alhamdulillah, pondok pesantren. Anak iki ning pondok wis enek rong dina iki rong dijikuk. Teng pondok bersalin. Iki urung tak bayar. Nggih. Sampun dipun waos to, Pak? Lah niki gur jenenge sinden niku? Oh, niki lho, enten jamu niki lho. Oh, jamu. Oh, jamu. Jamu. Untuk Pak Taslim. Nggih. Birgita, Nggih. terus Jo Klitik, Jo Klutuk, Pak Heru dan lain-lain. Alhamdulillah. Jamu-jamu. Wis kono tunjuk Oh. Jamu. Jamu napa Mas Lutuk? Menika Jamu napa? Tolak So- marah sidoske to. jamu sorengat. Lho, Apa jamu kuwi? sore ngati apa? Diombe isuk jengat menika. Oh, jengat semangate. Pak. Oh iya, Nggih, nggih. berkibar Oke, semangatnya. oke, siap. Wirasora. Tembangipun napa ingkang dipun kersakaken? Menika sekedap, nggih. Nun sewu saking panitia kegiatan tasakuran keluarga Bapak Lukman, nggih. Ngaturaken panuwun atas kerawuhanipun Bapak Bupati Ponorogo Pak Sugiri nalika siang wau Nggih. Kalgiri, nggih. Ugi dumateng Ibu Hajah Siti Mukiyarti MAG, anggota Komisi E DPRD Jatim. Betul. Bapak Siswandi, anggota DPRD Ponorogo, Ponorogo. fraksi Partai PDI Perjuangan. Lan ugi Bapak Wasis Camat Kecamatan Bungkal. Kata sangat para wakil-wakil rakyat dalam menika ingkang lenggah, Mas. Nggih, leres. Insyaallah Nggih. para pejabat-pejabat ingkang kawugan Nggih. yang berangkat dari masyarakat Nggih. diusung untuk menjadi masyarakat, kita harus dikembalikan kepada masyarakat. Nggih, nggih. Lan ugi menika saking penulis buku sejarah desa, Ya. nggih. Atas nama Pak Gondo Puspito, dia Iza, ugi Mas Vicky lan Sanggar Sarotama Ponorogo ngaturaken mangayu bagyo walimatul khitan wilujeng kagem Mbah Lurah Lukman nyuwun lagu Kusuma Wijaya, nggih. Dari panitia tasakuran keluarga Pak Lukman, nggih. Nggih, lajeng nyuwun dumateng panjenenganipun Ibu Mugiyarti Dewan Provinsi Jatim, Bapak Siswandi saking PDI Ponorogo, ugi Bapak Lurah Lukman menika kasuwun napa niki? Jenengi minggah wonten pepanggungan. Oh, nggih, nggih. Mewakili iki. Nggih. Siap. nggih. Lalu Ibu menika bapak-bapak dari jajaran TNI Polri lenggah, Mas. matur nuwun, Nggih. nggih, sembah nuwun sanget, nggih. Monggo dumateng Ibu Mugiyarti kalian Bapak Siswandi, Pak Lukman, Pak Lurah, monggo menika wonten dawuh wonten amanah supados panjenengan tetiga tindak wonten ing pepanggungan. Siap. Mawi wonten rekan ingkang penggalipun Bapak Lurah